sak mabak dutok. Uta meneng. Ya. Para bapak-bapak seneng. Ibu-ibu dan pada nanti wong. Wong iki beda nek karo aku, Bu. Sehat nggih, Bu nggih. Ibu-ibu mriki tasih semangat ngantuk mboten? Semangat. Loh, ki boloku kabeh kene medeni. Ngantuk ya engko turu dhewe bene. Kowe kono mek kene. Lho aku separuh kene kowe. Aku iki serai saithik iki beres ya wis. Wis iki lah aku. Lho, kompake tetep menang genku to, Met. Ora karo urung karuan dijajal. Lho, nek kene iki rencana arep mbok sangone pira iki engko? Iki engko paling rata nyeketan. Cah mampu Adek. Lah iki sing nanggap iki dana rasa dana weweh. Aku ya mau kalah tanggap ping pindho kok. Paling gak wong 50-an. Piro? Hitung piro? 1 2 100 200 wong 500 iki sing blok kene tok iki, Met. Oh lah ya gak sida kakean, Ndruk. Pokoke jenenge wong sombong kowe iki. Semangat mboten, Bu? Oi. Iya. Ngono iki apa Tarsan tok to, Bocah? Loh, ketok semangate ngene iki. Semangat bapak-bapak iki. Menang kowe, Bro. Lah iya, Bu, sing wonten ngajeng menika semangat mboten? Nyanyi-nyanyi saged ngomong. Piye? Pedhot musaku, Met. Piye, Met? Kowe padha karo nguyoi segara. Lho, Nguyai. Ora nguyui, nguyai. segara kok duyu iki lho. nguyai segara. Lek masalah nyanyi yo kene mau kalah no. Ayo, Pak. Nyanyi, Pak. Kicau mania.